Tewas. Barong sumbangan saking putra ingkang kagungan dalem nika putranipun Bapak Mat Yudi. Mewah pandawe oh.
paling atuh antra ing awak mampi guna tutupan sirna. Maya koro original. Maya koro original. Koro original. Koro original. Yo. Aku projo. Yo tolong aja gandeng-gandeng Mas. Aja gandeng-gandeng. Sar. Ae. Oh. Maya koro original. Halo, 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 os. Halo, halo. Halo.
Kucing-kucing iblis kumalan leharan lebet-lebet cekap helu-helu kacai menikah sang Dewi Polomon ya sang Bedari Durgi Ratu yang merah jauh toh yang raton cekat ruku Mayak koro original. Hei, rasa bandem-bandem mas. Hei, penontonnya aja bandem-bandem rada mundur. Seneng ngarep rada mundur. Aku
Kangge Sutresno Budaya Kagung Semawono Putri Kinurmatan dening mriki pasugatan saking keluarga besar Mayangkara original ing Madepok wonten ing laladan jarakan pojok Kota Kediri ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapa Soleh anggenipun katimbalan sawan ngarsa dalem Bapak Madyudi menika kanthi kajat pasukuran Wali Madul Kitan ingkang asmo Adik Farisel Fiski ing pangajab saka dados putra ingkang soleh migunani kelawan bangsa lan agama ugi sak bebaripun anggenipun Bapak Madyudi gadhahi kajat sak bebaripun pinengarengana Bagas kesarasan panjang umur inaring selamat wilujeng rahayu selamat sing nanggap ugi selamat sing ditanggap kagem para panitia diaturaken matur sembah nuwun atas kerjasamanya menika Mayangkara original saged pentas kanthi lancar boten wonten alangan setunggal punapa-napa. Oke dari Bapak Keamanan, dari Bapak Kapolsek, Bapak Kapolri, Bapak Koramil dan Ramil, Bapak Polris Daya Mawon, matur sembah nuwun. Menika sampun tumut nyengguyung mari keamanan dumateng Mayangkara original anggenipun pentas wonten mriki. Mbok pilih wonten lentang-lentuatur kula selaku juru nata laksana adicara pagelaran. Nyuwun agung sih pangap samudro kang tanpa pepindhen. Ewasana saking kawula apa saged ngaturaken sugeng dalu. Ngaturaken walhi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
wayang koro original. Sugatan kalau sak rombongan mayang koro original mbok dilih wonten pentaket latur kula selaku Jurnata Laksana dicara pagelar nyuwun agung sing pangap samudra sami ingkang tanpa pepindhan ing wasana kula aturaken sugeng kundur sugeng pinanggih ing sanes wedal wali taufik panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa.